Srep Guyub Rukun. Keluargane Tantri iku keluarga sing guyub rukun. Bapake Tantri asmane Pak Bayu. Pak Bayu iku kebeneran dadi ketua RT. Ibuke Tantri asmane Bu Fatimah. Bu Fatimah ngasto dadi guru SD. Tantri duwe adik jenenge Alvino. Keluargane tansah ayem tentrem. Jalaran tansah njogo kerukunan. Dening wong tuane Tantri tansah diajari urip guyub rukun. Rukun karo sedulur, karo kanca, lan karo sapa wae. Urip guyub rukun bisa njalari kasantosan. Sopo sing seneng cecongkrahan bisa njalari kerusakan. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Tegese tembung-tembung. Asmane tegese jenenge. Ngasto tegese kerja. Kasantosan tegese kekuatan. Cecongkrahan tegese seneng tukaran. Santoso tegese kuat. Cerah tegese seneng tukaran.